Monggo posko bayana saking Ambulu. Kanggo kang kawin Siwe Kelora Buana. Sedulur seniman saking Ambulu ya kan. Orang ketinggalan kangge warga masyarakat Batu Terngasi. Mamai Fadil sing ada di Qatar dihormati. Orang ketinggalan kangge Kang Bakenom saking Peciringan. Kangge Kang Bona, monggo Mimi Abi. Coba. Spesial khusus maning monggo Mama Kerul, Mimi Kerul. Calon majikan saking Bongas. Kanggo Kang Jampang sing Kanggo Mama Silpi Kang Cipri. Endi tanggung jawabmu, endi kasih sayang, yen lagi mangkat kerja sering lakani umah. Spesial khusus kangge Agus Sandi, monggo Aris. Anak ditinggal nia, embok gentayangan, lagi balik kerja sering ngadu si bocah. Oba embok lunga-lunga. Spesial khusus kanggo Bapak Uus sing ke wilayah Bakun kangge Bos Martabat. Kanggo Mama Rega Mimi Rega saking Tegalan. Orang ketinggalan manik kanggo Mama Indra saking Banten. Mama Fadil sing Qatar dihormati. Mama Silvi saking Curug. Kanggo Kang Jebot, Kang Ompong sedulur dewek saking Curug. Anak durung Agus kemuke bisa jus ora sok menggawe sing pentinge dewe. Spesial khusus maning kanggo Yayu Arini saking Getasan. Ora ketinggalan kangge Mama Rega saking Tegalan. Kangge Aji lagi dadi rapi hingga betelan ujian tugas sing rapi angger dicoba lagi. Monggo Kang Tommy sabar di Kang Tommy. Monggo Kang Tommy Cipling asih. Monggo Kang Tommy Cipling. Monggo Kang Jambak Sunni gantira. Monggo Kang Tommy Cipling asih. Anak ditinggal niang embok gentayangan. Coba lagi balik kerja sering ngadu si bocah. Embok lunga-lunga. Spesial khusus kanggo Kang Tommy. Orang ketinggalan kanggo Kang Jampang. Ayo kanggo siapa cepat Kanggo Kang Jampang. Kanggo Ajampang Singge 620. Kanggo Ajampang. Kanggo Ajampang Singge 620. Kanggo Ajampang. Kanggo Ajampang. Kanggo Ajampang. Ajampang Singge 620. Ajampang. Saing Mama Ayu. Kanggo Ajampang matur kesuwun. Kanggo Kang Tommy Cipri. Anak durung Mama Ayu. Bukti uisap jus ora sok menggawe sing pentinge dewe. Spesial khusus maning kanggo Ajampang kangge Kang Tommy Cipri. Spesial khusus kangge Mama Guru Sandi. Lagi dadi rapi ketika betelan ujian tugas sing rapi angger dicoba lagi. Sabar malang grogoti ati lamun diangger Sunni gantira. Kanggo Ajampang anak ditinggal niang embok gentayangan yen lagi balik kerja sering ngadu si bocah. Embok lunga-lunga. Spesial khusus maning kangge Mama Guru Sandi. Spesial khusus kanggo Tommy Cipling kangge Kang Jampang Singge 620. Kanggo Aan Awing Spesial khusus Buana. kangge Aris. Kanggo Andri. Kang Abani Sengawan ya. Orang ketinggalan maning kangge Mama Indra
Mary